dhewe. Jajal apa ora apa? Aku lagi ndakne. Teko anu gak gede kok kocok barang. Diomongi lan kira-kira to duit tangga ki sing anu lebong ki ana sing lara sing ngene lho. Ora aku ora nglarang nyetel. Tapi diukur lho. Masa kok kocok ambek barang goblok. Lah penting kula kan mboten bengi. Ora masalah begini saiki duit tangga kebun. Saiki wis jadi kok. Sampai grok kocok grok. Terus mikirin wong lorek tangga ki lagi gak pengen awake wah ora larang kok nyetel ku larang wis sampe omah kok